lakukan, Sintio? Uripku nganti katundung saka nagari Purwocarito. Iki luputku. Iki salahku. Iki pola pagartiku. Menangan di anakmu, Bayu. Sing tak jaluk pangapuramu. Yang datang tinemu bakal jadi sengsara uripku, Bayu. Supaya uang bebendung yang Jawata. Jangan.
Ojo berisik. Ojo rame-rame. Aku arep garap bareng bayuku kae. Salah sopo? Aku mbok 300. Tani.
gendine piye carane? Aku yo ora iso nglani kok. Ngamuke. Yo iki tetek jero yo. Jo yo Dik. Yo Pak Lek, kowe mau ora kelelep. Yen kelelep suwe terus kemambang. Dikira tai piye? Yo ayo Pak Lek. Jeneng. Lho. Kaya apa berarti kalung iki? Lho iya, iki kalungku sing mau ilang. Kosok iki ora ngono-ngono ning sendang kono kok malah daku duweke dheke. Tapi kuwi iki duweku. Iki kalungku iki lho. Super kaya, Dik. Yo, Pak Lek. Iki regane larang. Iki digowo nang toko Mas Gatrem, Dik. Yo. Pak Gram saiki 500. Iya. Nanging iki nek dene kono piye, Pak Lek? Takoni sih, buktine apa? Tengere apa ngono? Takoni. Yo. Kalung iki duwemu tenan. Lho lah ya tenan to ya. Iki deloki wae. Kalungku iki saka Atu Akik. Deloki wae mrene. Ana aksara wa karo wa to. Nah, kuwi-kuwi pralaman jenengku. Wedowati. Wah, ora percaya. Tak wacanane sik. Pak Lek. Nek. Aku lali. Lali apa? Lali ra iso maca, Pak Lek. Landil, Dil. Jaman ketoprak iki rungono sekolah, Dil. Kene. Yo. Kene tak macane. Eh, kleru. Sing bener iki tak wacane, Pak Lek. Yo nyo. Lah kok diwenehke aku? Jarane mau maca. Lho, aku ra iso maca, Pak Lek. Ya kene wis tak macane. Eh kleru. Sing bener iki tak wacane, Pak Lek. Ya nyo. Aku mau benerke basamu, Pak Lek. Ya nek mbur perkara basa karo sastra iki aku tetep menang karo kowe, Dil. Kowe kuliah lagi 5 semester to? Aku wis 11. Nanging rupane kuwi lho, elek
tukang dewe, aku ora melu-melu. Lah kok ngono? Kelingan Mbak Yumu. Seto Cahyu, aku kepengin rumus pisan maneh saka aturmu mau. Cene sampeyan wae lho ya. Iya, sampeyan. Heeh. Ngono. Sopo wae sing bisa nemokake kaluku? Yen wanita bakal tak pek dulur. Yen pria bakal tak suwitani. Ngaten to Kang Mas. Waduh. Yen ngono aku mulai ngundang diaji. Bombat. Nggih monggo to Kang Mas. Yen ngono iki oleh tanggoke ning jamu. Tanggoke bener. Nggih tamtunipun to Kang Mas. Tenan. Tanggoke taline, aja tali liyane. Nggih to Kang Mas. Tenane. Godo mali. Ya wis, tenan lho ya. Nggih. Sampeyan napa, Mbak Je? Mbak tali kalung wis kesuwen, Dil, Dil. Jane ora pengalaman. Goblok.
iki mau aku bar saka sendang kono lho, Mbok. Mbok, aku arep takon, nanging yo diwangsuli sing temenanan lho ya. Iya. Kok iki meh takon apa? Yen sekirane si Mbokmu iki bisa mangsuli yo bakal tak wangsuli to? Takon apa to? Janjane iki aku anake sapa to, Mbok? Ya anake Simbo to. Lah anake sapa meneh? Ngene lho, Mbok. Ing panggagasku iki aku dudu anake Simbo kok. Kok kaya mangkono to panggagasmu? Pak Li, iki mau bar saka endi? Bali-bali kok kaya mangkene. Lah dukun iku diwang suri sak-sake rampun. Jireng nemu teng pundi? Wis. Aja kaya mangkono. Joko kendil iki yo pancen bener anakku. Iline getihmu kuwi yo pancen saka aku, Le. Daging lan pakulitanmu iki yo saka aku. Ngono kuwi lho. Jandel. Aku yo melu nyekseni lairmu piye. Rehmu metu kepriye? Dalane kaya apa? Yo sing duwe mbok ngukui orang-orang yang aneh, lah kok agak aneh-aneh temen tau takonmu orang kaya ngono kok, Le. Miturutku ya aku pantas-pantas bae takon kaya mangkono. Ja, sawangin mbokku Nadianto, pakulitane kalah kenceng karo perawan-perawan yang besok ini nanging gak yo, dasarnya wes ayu tur perbawaannya wes priaya ini ora kalah ditandingake karo artis-artis saka Bollywood. Kaya ta Preti Sinta, Rani Mukherjee, Sri Devi, Miyabi. Weh, kleru. Loh, Miyabi ki artis Bollywood lho, Dit. Malah wis glagung judule Ika-ika. Kleru, Pak Le. Miyabi kuwi saka Jepang. Artis TGP, Pak Le. Aku rasa berkati video ini, Dir. Aku ada suaranya rumah saya. Nih, ya juga ngomong-ngomong, Dir. Hubungannya kalau pitakonmu ini tahu apa? Ya cerita tau, Lek. Dal, sawangan aku. Ya. Sawangan bokku. Korak ini 14. Ono paribasan. Yang tau, wawanku tibanya orang ada sokowite. Lah, yang aku karo mbokku kaya wis jeruk nuake pace. Ora nyambung blas to, Pak Le. Oh, alandil. Ya coba mengkono pamikirmu to, Dil. Nadian pace pahit iso obat, Dil. Yo bener kowe kandhane Pak Limu. Ngene lho, Le. Percaya. Kabeh sing isi gelar dening Gusti kuwi duweni kagunan lan kewajiban dhewe-dhewe. Ngono kuwi lho, Le. Lah piye to, Mbok? Dah, sawangan awakku iki lho, Mbok. Sawangan to. Ya, Dil. Ya, ngerti, ya. Aku ngerti sing kok iki. Radian to wujud lan bedhek uga pangawake. Simbokmu kuwi ora nurun nang awakmu. Ning gak pikir ora dadi apa, Dir. Awet. Luhur budi ya ta, bagus sing ati. Simbokmu kuwi nurun nang wajah radianmu, Dir. Ya ta. Tak kira kuwi sing paling utama, Dir. Timbal. Tak kira kuwi mau sing kuwi. Sing paling utama, Dir. Ya kok pancen mau nadyan paek ora iso dipangan. Piye to? Malah diece wae. Ini lho, Yu. Aku ini wis ngerti kapa karepe anakmu. Anakmu ki wis dewasa. Beri pacar ini loh, wes raisa di sijaknya sama bokong-bokong putih.
apa mana? Dina ini mau, Dina ini mau ketemu karo wanita lain yang begini sendang. Wah, dengan kamu aja cerita. Yo, Pak Lek. Mbak aku jaluk dikawin karo sopo tole, karo sopo karo bocah ayu kae ngene lho mbok, mbok yo aku dirabekke mbok. Iya, nanging karo sapa? Nanging si mbok kudu janji, kudu gelem nglamarke aku. Iya, iya, si mbok janji bakal nglamarke. Nanging karo sapa, Lek? Ngene lho, mbok. Jenenge iku Wedowati saka Medang Kamulan. Putrane Prabu Darmasarana, mbok. Apa? Anak ratu, Lek? Lah napa to, Mbok? Kok sajak goreh? Iki wis mesti ditampa. Yen ora percaya, takonno Pak Lek minangka dadi seksine. Ya yo ngaden kepeksa mesti ditampa. Dudu perkara ditampa ora nele. Dudu kuwi. Lah piye to, Mbok? Apa si Mbok ora sarujuk yen aku nglamar Widowati kae? Wong yo panjenengane wis mesti gelem kok. Ora mergo kuwi, Lek. Ora mergo kuwi. Lah apa, Mbok? Apa sebabe? Kok ora kersa ngandharake? Wis. Saiki ngene wae yo, Lek. Saiki simbokmu iki ora bisa ngandharake apa sing sabenere. Nanging yen iki wis dadi kekarepanmu, anggonmu nglamar Putri Wedowati, yo bakal tak pangestoni. Yen perlu, tanggo lamaran sesu, gowo seserang sak akeh-akeh. Bondo lan donya pun tek ya ora popo, Lek. Ora popo. Nanging siji, Lek. Simbo ora bisa ngancani anggonmu nglamar Putri Wedowati. Mongko bakal dak utus simbok-simbokmu kuwi karo Pak Likmu kanggo ngancani anggonmu lamaran. Ora bisa. Simbok kudu gelem melu aku. Kudu gelem. Titik. Ora, Lek. Anggonku mucap iki ora iso doae meneh. Ora iso, Lek. Simbok ngono. Simbok ora tresno marang aku. Apa simbok? Ora sarujo yen aku kawin karo Wedowati kae. Simbok ngono, simbok tega, simbok tega, minggir Pak Lek. Ora kaya mangkono putraku. Ora kaya mangkono. Ya iki ora tenang ngono. Ning. Janjian gue 90 tahun kepungkur. Woy woy si kelingan tol. Kepiye olehku kelaran-laran ditundung lunga soko buro carito. Woy woy si kemutan to. Kepiye olehku kepati-pati ngopeni ponakanmu. Iya. Aku mengukui ucapku. Yen aku ora bakal nidak lemah kedaton ngendi wae. Aku ya ora bakal gelem pinangi satrio saka ngendi wae. Iya yo. Ya wis, yen ngono. Mengko anakmu jaluk dhewe aku sing ayem ayem. Aku sing larang ngurmatine. Ya. Iya yo, Lek. Aku nitipke Joko Kendil marang kowe. Saiki nangke pikir Mbak Yu mending padha nyepake barang-barang kanggo lamaran sesuk.
Yo dak tompo aturmu Patih. Dongolan pamujiku tanpa nono yo. Sanget anggen kula mundi sinuwun. Dene sang menika wonten sarombongan kawula panjenengan ingkang badhe ngadhep panjenengan sinuwun. Sopo kuwi Patih? Sejatosipun kula inggih dereng mangertos. Nanging sarombongan kala wau matur anggenipun sowan badhe nglamar. Yen pancen kaya mangkono, enggal aturana ngadep rene, Patih. Nggih, sendika. Monggo. Wong sewu, pangun, Kanjeng. Yo. Wis dak tampa. Monggo, monggo. Ana perlu apa kowe sowan ana ing kedaton kene di sana? Saderengipun nyuwun pangapunten Kanjeng. Awit sowan kula dhateng kedaton menika badhe nglamaraken putra kula Joko Gendhil kagem putra panjenengan. Awit sejatosipun sampun wonten salah satunggaling putra panjenengan ingkang kersa dados garwa penahan kula kan. Loh! Sopo kowe? Wani-wani neng ngamar anak ratu. Wong panganggomu wae kaya mengkono. Anak ratu kuwi. Apa-apa sih ae kok anak ratu? Diajeng, sing sareh diajeng. Dak aturi lenggah. Karben putri-putrimu sing mangsuli diajeng. Putriku. Coba wangsulana siji mboko siji, Nduk. Loh, putriku. Aja durudran kaya mangkono, Nduk. Enggal wong Solono. Ngapunten, Rama. Kula mboten purun dipun lamar. Amargi kula sampun sedaya calon.
dewe. Bocah 10 tahun, kau isi tepangake lamaran. Ngene lho, Nduk. Lamaran kuwi minangka tali sambung priya lan wanita anggone arep dedawuhan. Drongo. Putriku padha wangsulan opo? Diajeng, aja mangono diajeng. Wedowati durung wangsuli. Rene, Nduk. Eda Rama lan ibumu. Inggih, Rama. Wedowati, gandeng Mbak Yumulan adhimu wis padha aweh wangsulan. Nanging namung awakmu sing meneng wae dhe. Apa kowe gelem dilamar dening Joko Kendhil, Nduk? Inggih, Rama. Kula purun. Ora entuk melu-melu. Lah kados pundi, Mas? Kabeh kang bakal nglakoni kuwi anakmu. Ya kanggo uripe anakmu diajem. Gak baleni sepisan maneh, Nduk. Apa kowe gelem dilamar dening Joko Kendhil? Inggih, Rama. Saestu. Saestu kula pulu dipun lamar kalian Kang Mas Joko Kendhil, Rama. Piye diajem? Putrimu aweh wangsulan kaya mangkono. Piye miturut pamanggihmu? Nggih, Kang Mas. Menawi Wedowati sampun wangsulan kados mekaten, inggih kula paringaken dumateng kang badhe nglampahi. Dene Wedowati saestu purun kalian Joko Kendhil, inggih kula paring idin. Yo yen pancen kaya mangkono. Gandeng Wedowati kowe wis gelem. Lan kowe wis paring idi pangestu. Kamongko, aku uga bakal mangestoni, Nduk. Matur nuwun, Rama, Ibu. Iya. Isana? Dak tampa lamaranmu kanggo Joko Kendhil, ya? Matur nuwun, Kanjeng Prabu. Kanjeng Prabu. Ya. Awit sowan kula sampun cekap, kula pamit rumiyin. Yo. Sing ati-ati. Muga dongelan pamujiku tansah jampangi lampahmu ya. Thank you.
keng tias Wedowati karya ning yang purbo ning rat rinenggo rosokar sane halus indah ing saloko gandes luwes sarira bebasan nipun yakti pati ning anutya diajeng aku arep takon wonten menapa to Kang Mas sejatine apa ya sliramu lungguh jajan ing sisihku iki kanthi rena pengganti mestinipun mekaten lha wong kula sinanding kaliyan panjenengan garwa kula piyambak. Ora kaya mangkono, Jajeng. Sejatine atiku was sumelang yen to kowe gelem dak rengkuh kanggo njangkepi nyawaku pelandesan tresno. Apa mung kedadian sing wingi kuwi? Kedadian. Kedadian ingkang pundi to, Kang Mas? Yo, sing wingi kuwi. Nalika sliramu jar yen to bakal nyuwitani wong lanang sing nemokake kalungmu. Yen kaya makno rumangsaku kok nesta temen sambungane awak dhewe. Lan dak sia temen aku nuruti hawaning nepsuku kanggo duweni sliramu. Ampun kesesat kok. Yen kaya mangkono, pedah apa awake dhewe? Jajar ing tepas wangi diajeng. Apa pigunane awak dhewe sesambungan kanthi rasa linambaran kapeksa? Ampun kesasa, Kang Mas. Awake dereng tungkap matur kula. Ya wis, teruske. Blakake wae apa sing mbok karepake sisan oleh kukrungu. Sakawi kula pancenyang. Menapa ingkang sampun kula nglakon wonten ing pinggiring kusya. Ugi jujur kula nggih kaget. Nalikanipun ngertos. Menawi panjenengan ingkang sampun manggihaken kalung kula, Kang Mas. Iya to. Iya to. Kowe kepeksa to. Ya wis, aku tak bali wae marang mbokku. Boten, Kang Mas. Boten mekaten. Isih arep mbok teruske. Oleh mung ngiris-ngiris batinku. Nyuwek-nyuwek raiku. Mbok, aku bali. Mbok, aku bali. Mamat. Jajeng. Panjenengan, yas datang ibu,
lo. Milih selendang atau diajeng? Milih selendang. Kenapa milih tanganku lo? Yo milih tanganmu atau diajeng? Milih tanganku lo. Kenapa milih kulo? Yo milih seliramu atau diajeng? Nanging kepiye? Kowe kepeksa kaya ngono kok. Boten kaman, boten mekaten. Kulo tresno kalian panjenengan niko, boten saking wujudipun, boten saking wajahipun ingkang kepingan. Ingkang kulo tresnani meniko, Joko Kendhil ingkang awet tetep. Monggo. Diajeng. Diajeng. Kulitmu kok halus toh. Napa gitu kak mas? Nyoto. Rambutmu indah ya Diajeng. Wangi. Ngaras kamu rambut toh kak mas? Sun pondong. Sun raka. Rarakit Kang Mas, seri Kang Mas, seri. Diajeng, pipimu ono apane to? Wonten apane to Kang Mas? Aduh, ampun dicuut to Kang Mas. Kang Mas, dicuut Kang Mas. Yo wis. Tak resik dhisik yo. Monggo ta Kang Mas. Ampun dangu-dangu nggih. Bareng po. Alah. Kula nenggo mriki mawon Kang Mas. Diajeng, kok dadak ngoco to? Dak kira anut daya. Ayo. Apa gitu Kang Mas? Diajeng, madhepo Kakang.
Diajeng, iki aku kakang masmu Diajeng. Ora. Aku toyo anggo kakang masku Joko Kendil. Diajeng. Kau mas Joko Kendil. Diajeng. Kecolongan. Iki mesti bangsane Dursila sing karep gonjak ayem tentreme kedaton kene. Romo menika Romo. Menika tiyang ingkang sampun mlebet tepat pangi kula Romo. Menika ugi sampun ngapunten Joko Kendil Romo. Ngapunten Romo. Ngapunten sanget Romo. Kula lara Joko Kendil Romo. Wis ora susah kakehan wuwus. Aku ora mitayani menungso kang wus kumawani mlebu kedaton kene tanpa idi palilaku. Mati. Nggih, sinuwun. Samaptake tali pepati kanggo durat moko kanggo njak ayem tentreme putriku. Diwarake yang para kawula medang kawulan nasak kupenge pati. Sendika, sinuwun. Woro-woro katujuaken dumateng sedaya nayaka praja lan kawula medang kamulan. Sesuk wancine Srap Surya bakal ginelar pangadilan kanggo durat moko kang tinuga bakal gawe tredah sajroning kedaton. Pangadilan asesipat mardika para nayaka praja dipun palilahi nyenyawang lakuning pangadilan. Thank you.
tiga gelar peradilan kanggo pawongan Kang Wos kumawani mlebu kedaton kene tanpa idi palilahku kanti sesideman mlebu ana ing tepas wangine putriku Duratmoko bakal dak sembadani sadurunge paukuman pati iki dak tibakno apa kang dadi sediamu enggal aturana nuwun sewu Kanjeng Rama kula nyuwun dipun panggihaken ibu kula Sandiyem Patih nggih sinuwun aturana Sandiyem ing ngarsaku Sandiyem sawangan pria kang ono ingi sor tali pepati kui cedak ono lan sembadani opo kang dadi sediane inggi Gusti Prabu mbok kulo sampun sayang mbok kulo sampun sayang ngadepi pahukuman meniko kulo nyumun tipun pejeti mbok Sandiyem apa kang kok karepake panjenengan tesih kemutan menapa ingkang sampun kedadosan rikala kali dosa warsa kepengker iya aku kelingan sing gak ngerteni nalika samono ana bab kang gawe banget runtik ing penggalih Prabu Purwacarita yaiku ilange prameswari lan jabang bayi kang nembe lair inggih Gusti Prabu menika kabar ingkang kairing angin kanggo saur manuk para pamicara nanging statusipun boten mekaten Gusti statusipun prameswari menika boten ical boten ugi murca ananging prameswari menika dipun tundung awit jabang ingkang nembe kemauan micil anggadai wujud ingkang boten saklim rai tita kulo iki boten mangertosi menapa ingkang sampun kedatosan kulo iki boten mangertosi menapa paduka Purwacarita anggadai dumegeng ati kados mangaten kulo boten cukup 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 mayu cukup cukup anggonmu dan mudat luputku cukup anggonmu gambar ketonku bayu cukup Kumbini iya Mbak Yu iki aku aku teko jalopan ngapuramu aku teko jalopang ngapurane anakmu aku sing nyaranani wujude anakmu aku kang maek orang puluh tahun kepungkur aku bayu aku sing maek aku sing repot doyo aku sing culiko aku bayu aku ini anjo
sik. Dadi sing ana ing isor tali pepati iki. Nuhun sewu Kanjeng Gusti. Pinggih. Samaniko Joko Kendel putrane pun Kang Mbok Prameswari. Wis cukup. Cukup Gumbini. Wis terang trawoco apa kang kok andharake? Ingsun ora bisa ngumbarake lakune paukuman iki kasigek saya suwe. Engkene kudu dak biwarakake yen to netepi sabda Pandhita Ratu. Mergo ana seksi urip kang bisa terbebela lan buktekake yen to priya kang ana ing ngisor tali pepati iki sanyatane Joko Kendhil. Mula yo awakmu, yo mantuku, yo anakku, kabeh dak merdekake saka hukuman iki.